Hingga wonten pepanggungan. Yuk, dados. Silvi Kumalasari, luar biasa. Lah niki nembe salaman sakniki. Lah lek salaman ngeten, Mbak. Supaya awake dhewe gedheki rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak lebih ningali asane. Nah, niki lho, niki ngeten. Niki dirijini kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun iku, Pak? Nang ngeten lho. Ngeten. Ngeten. Tambahin apa? Men iki ini akhirnya iso ngene ya. Tunjone ngono aduh bar iki kudu mudu aku. Pripun ngeten. Iki sini lak 5. Ngeten. Ya 5 to. Nggih. Supaya bisa. Lah, lek sampeyan iki lan began ya. Kudoke iki keagungane Gusti, panonton iki pisah-pisah ngono. Terus akhirnya iki dadi lan ngene. Bahayane pati mesin nyekel lho, Pak. Ora tak umbah hitung dino. Bu Kesi, Pak Nyoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Dereknya Pak Nyoyo di acara wayang kidulan Gebiar Budaya Mataraman. Terus, terima kasih banyak buat tentunya apa ya, Pak Bupati. Tadi sudah pulang, Pak Bupati tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Jawa Timur. Iya, ngono. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Kita sampean ngomong salah-salah apa grogi karo aku gitu. Ya Allah, Pak. Grogi sumpah kula. Lah, ora apa-apa. Kepanggil malih kalian jenengan. Oh nggih, syukur. Yang kedua kali ya, Bu. Nggih. Kangen lho Pak kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles, Mbak. Kula niku kangen kalian jenengan nek apa daya to, Mbak. Kula isone mau nonton teng YouTube jenengan yen kita pundi-pundi kula tingali. Kula nggih jenengan niku upamane nembang tambaban. Aku iki tukang tambaban kula lagi menghayati albu kesi HP nang saut. Lho apa? Tenang Aku dong. di aku. Nggih. Ngaten. Nggih, ngoten niku. Saya tutup bu, jenengan cemburu to Bu kali kula. Ora Dek Silvi. Pripun? Jujur wae, yang ngene lho Dek. Pak Cahyo pun tadi itu memang idolanya itu sampean. Nggih. Jadi api-api wong wedok ya. Ya, api-api wong wedok itu ngendikane Pak Cahyo. Lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok ya nek bojone ku ya merestui. Kuwi api-api wong wedok Dek. Ora enak sing kaya Bekasi. Ngono Pak, luar biasa. Sik, tepuk tangan apa? Udah cukup. Iki mau Pak Cahyo karo Mbak Silvi. Ora sama yang ndiko piye Bu Kesi mau sayang, piye sayang. Ala wis ngono sama saya. Biasa dulu bojo sayang. Raden Janaka nika tembayan kan figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-endi diedani wong wedok. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibaratnya nggih kula. Jadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra itu iso ngrabekne bojone karo wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari.
Ketoke omongane ngono kuwi kok ikhlas-ikhlas ning atine panas itu. Guyon apa Pak Kabu? Hah? Tapi namung guyon. Mah kowe manut guyon tenan tenanan ya oke. Mbak Estu dengan Mas dan biasa kuwi wis ben seneng atine. Awake dhewe nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae yo. Diseneng-senengke ben dawa umure. Amin. Semangat rek dalam ben semangat. Nggih, ngoten nggih Pak nggih. nggih kudu dawa umure mergo liyane ora sing dawa ya. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumoroto dilenggang kalian Bayakno barang menika sesepuh dalan. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumoroto, terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit mpun kondur sampai tutup lho nggih Pak nggih. Pak Bu, iki dalane jan jos. Sinden-sindene nggih jos. Wis mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng mriki pinaringan seger kawarasan, panjang umure. Napa ingkang dados gegayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan Pak Bu nggih. Amin. Amin. Ya. Sik nggih pemanasan sik Mas Dar, coba tingtingan Mas Dar. Belok men. Ya, monggo sing ndir nguyuh. Mbak Silvi, lek aku ngapalne 7 dino iki kan. Saestu niku. Mulai sak jeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki. Nggih, spesial kagem panjenengan kula tembanke. Alhamdulillah sembah nuwun nggih Pak nggih. Sami-sami. Seto ya Allah, ya Allah. Kok iso kok enek ya wong lanang kaya ngono. Ning arepe bojone klari wong wedok lho. Kok enek lho, kok tega masyaallah. Biyen ketok apa saiki ketok apa bapakku ya apa tuh anakku sing saka pondok. Ayo, lek Brahma genah kok pondok saka Ngabak Ponorogo, ning maneh aku ki elek yo kok pondok ning pondok Ramadan. Nggih mung sesasi. Posonan. Lah saniki jenengan kula bebas nih Mbak Silvi. Wau sore apa karo mriki? Sampun. Nggih. Kok gelo to, Pak?
Lah, kula bagi pokok amrih dan cetuke jenengan ngoten lho. Oh, dadi wau sore kula dereng mriki lek nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Saniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten wis. Nggih. Tak ndang ngalih sik engko bendang. Kula ajeng minggang mriku tangan kula diborgol kali Bukesi. Tapi tenang mawon Mbak Silvi niki Bukesi pun kula jujur. Jadi panggung niki mboten ana Bukesi niki pun melas. Melas, nggih. Kalau di panggung Pak Yoyo milik umum. Kalau di rumah tak boleh Bukesi. Nggih. Los. Kok panjenengan iki badhe roman mesra nyari Pak Yoyo los. Niki makane ngomongane ngene Nggih, Pak. sik ning omongane Mbak Lucy ra penak. Kok iso aku milik umum padake WC kok piye aku. Kan biasa jenengan milik penonton. Oh, nggih, laras, nggih. Monggo, ndang apa? Nderek kemawon. Lek ning jenengan ngersakne napa, Pak? Lek kula niku anu mboten nate berubah kepriyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan mergo kula pertama ningali teng YouTube jenengan jek niku ninggal katresnan. Wis niku tidak berubah, kula pun niku mbok nganti jagat kiamat nggih ninggal katresnan niku. Niku nggih. Nggih, karakter kula ngoten niku sekali tresno kalih wong wedok, yo tetep kula tresnani terus. Bukesi pun putra papat tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni kula pegat mboten mungkin yen nambah bojo mbuh. Mboten. Nggih niki lek ngoten kula spesial nikaken jenengan nggih Pak. Dadi kula Nggih. modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ora apa-apa nggih. Nggih, derek Pak Yoyo mawon. Niku riyen nggih. Ninggal katresnan nggih. Nggih, betul nggih. Nggih dibawani riyen.